Purwakaning kondo ambek Srumarwata Siwi mriksa kumpul pamriksa ngaturken carita Hambati Jaman purwa puniki tanedya hamulang nguruk wong sumangga pramriksa kenya Hambati palupi mugi ora ayu pagelaran dalu puniki Kamilah ingkang pinaka Purwakanira Sonang Kidungku para wacana kang sepisan memuji mring Gusti mugi rahayu kang samya pinanggiya Purwa madya wasana tan manggih rupita sumila saking sariring sambil
wasana mugya rahayu wasana mugya rahayu kang samya pinangya Kadung hanopo memangun manah rahayu rahayu tamanggul manggul manah duko samar manggul mangapus puspito wangsalan sepon Purnomo Sidam Kawi Gilama itu silat meriang jagat karono siran tondo kawisi sangit bisono sono sinangun langit wilopo estimasi lestantun lampaing bedoyo jinantur tutur katutur tetelotur telat meriklat geng paradil Winir Sukta Mupomo Pramen Wiskoro Karoto Gentungi Jaman Purwo Winir Sudra ingkang Dinomo Domo Pinardi Tameng Loloto mangko tekap masanane Gupito Tanbung Renggeng Pralambang Matumpo Tumpo Marmo Panggung Panggeng Panggunggung Sang Purwai Kodo Anenggih negari pundhita ingkang kaeka hadi Dasa Purwa eka marang sawiji hadi rinuwih Dasa marang 10 Purwa araning kawitan ya senajan to ngupaya negara 1000 datan jangkep sedasa 100 datan jangkep 3 harga-hargane Gupita datan wonten kadi sajuga adeging negari ing Astinapura adeging negari Astinapura ya sinebat negari Liman Benawi ya sinebat negari Gajah Oyo uga sinebat negara Uru Jenggala mila winastan negari Ngastina awit nalika semanten ingkang ambabar dumadining negari saiki Prabu Hasti sinebat negari Liman Benawi awit negari Ngastina dumunung wonten sak tepining Bengawan Suwilugangga mila menang mengku berbuka murcitan ing kawi sak mangke dasar negari Ngastina negari kang panjang kunjung pasir pawukir gemah ripah karta tata raharja panjang dawa punjung dhuwur yen kacandra sepenta wirane negari Ngastina wenang den ucapno negara Ngastina yakti negara kang padhang obore jero tancepe dhuwur kukuse gedhe kumar bawane pasir samudra ukir arga tata negari Ngastina mengkeraken samudra raya kinapit harga ageng ngaranaken pasabinan ngiringaken pategalan soangoyonaken bandaran kang langkung wiyar loh tulus kang sarwa tinandur jinawi murah kang sarwa tinumbas
pranyata negari Ngastina negari kang murah buga murah wastra bebasan punapata den tancepaken wonten ing kitha negari Ngastina saged tuwuh ijo royo-royo bebasan andur debok salombo tuwuh cindhe kang awuh kencana agema soripah basa gemah kathah para dagang layanan kuda sempan tariyati tansah luwintir kadya sela blekidhi sela wujuding watu blekidhi semut kadya semut kang rumambat sak sela selaning sela lirtan ana pedhote ribaka tandha ingon-ingon darbe ing para kawula alit arupi lembu maesa kuda kumbangan lan sak panunggalanira kawastra lamun tos siang agelar wonten panggonan rantri wangsul wonten kandhang yoso wangsuwah parandene tenebina saking parang muka jisedaya ajrih marang wilalating sang Narendra datan wonten para kawulanira ingkang tumindak sak kersa-kersanira cecengan cekah lembak lan sak panunggalanira sedaya sayek saeka kapti manunggalaken cipta rasa miyangkarsa nglestantunaken dawuh para pangarsa sigra anjunjung drajating bangsa kocapo sinten to dosa namaning Narendra ingkang pilenggah wonten negari Ngastinapura dosa 10 nama kekasih Narendra Nerpati tanpa beda wis ngarani nalika semanten ingkang jejuluk negari utawi praja ing Ngastina jejuluk Sang Maha Prabu Duryudana ya Prabu Jaka Pitana ya Hanggendari putra ya Tresnatmaja ya Raden Kurupati ya Raden Tripamangsah ya Raden Suyudana Hangasta Barat Pusararenata katon ageng perbawanira Kawastara Kemombyor Tejanira saekti kinarya pratandha sineng kuyung dening para kawula nalika semanten angrenggani arisat juga dinten anggur manis Sang Nurunata ngawontenaken pasewagan agung Gunggung Sitinggil Bratarata negari Ngastina caket nyayakon sing mangarti wilah punika warnanira warangka dalam negari Ngastina jejuluk Sang Mandra-mandra Mukara Kemati Harya Sengkuni mengkeraken piswanira ora di dalam kang andhar dumugi pasewanan pasewagan inggil ora piswanan Jawi Cinodra kadya gabah ing trisongsong gelap katon gimebyar coro Sari kang tuwonten ing Prabota
mulat ing dahing arti kadung malang kumur mampat ing liyan sedaya samya amari kelu leng-leng ramyang ingkang sasongko wayahnya kang lagiya lumaras Mangrenggara ping puri yakti Sirmandoyo Sirmandoyo sekaring Geswa Jaladri kapitaning Surya Mangrengga Rokmen Puri Dening Risangkara Anjrah Risang Sekaring Narendra Sopeng nolor setya Rum setya asmara dewa dewataning sukmeng nolo
sarira kang matibyo-tibyo leng-leng gatining kang awan sopo-sopo Nike Ngastina samantara tegal-tegal Guru Naryo Kresna lagu Sireng Prasuramba nyangkan Wajanaka dulur Narada kepanggiya tegal wiluri milu karya sang bupati sang bupati jagat Dewa Bathara jagat Mangestu mangkita paman Arya Sangkuni ampun dadosaken kejonting penggali Pekaniro maniro pijiwa dengarso putra Pekaniro paman basa jenar nuli dateng sendika nggih dahat katedha mangling murda dipinampi sabda pangandikanipun Anggir Prabu Duryudana ingkang rumetah dhumateng ingkang bapa nggih kepareng ingkang bapa ngaturaken nyungsung pawarta punapa ingkang badhe kadhawuhaken dhumateng ingkang bapa nono injing sawetawis paman Haryo derek pisuwanan wonten Sitinggil Bratara negari Ngastina kanthi raharja rawuhipun paman Arya Sangkuni non pikantuk pangestu dalem kasembuh pengayomaning wong widiwasa raharja sawanipun ingkang bapa nggih kejawi menika ingkang bapa ngaturaken sungkem pangabekti sahadaping pepodo nawan-wan kula non inggih anak Prabu Kuralawan panampi kula dene paman Arya Sangkuni ngaturaken pangabekti saged anggen kulampi kinarya birawani kali mugi prayogiaken nenggahipun paman Arya Sangkuni kula nuwun injih kados sampun prayogi inggih anak Prabu paman Pandhita Durna sawetawis paman Pandhita Durna rawuh wonten Sitinggil Bratara negari Ngastina kanthi raharja rawuhipun paman Pandhita Durna paman Pandhita Durna paman Sangkuni kula nggih paman Pandhita Durna malah sare saya ini kok wis turu ya kok ora nyerong karo kowe Pak Negindil Durna Pak Nedurna ayo sendika Sendika ngestaken dawuh mangke kula mradenaken kanca-kanca wingking. Napa? Bagian wonten mawon jenenganipun diparingi dawuh
Anggir Prabu Duryudana. Oh, anak blogok manyang-manyang selikur dina gana kepeling ana loko sayo kemal. Yo numuturing sesamudra pangaksama nggih. Sawentawis ingkang bapa mboten mireng pangandika paduka nggih awit ingkang bapa punika nedeng semedi mekaten sajata kawastara ingkang bapa punika sare punika mboten nekung wangsit mekaten inggih sawetawis paduka bapa Durnawu wonten Sitinggil Binatarata kanthi raharja rawuhipun bapa Pandhita Durna. Oh, anak blangkudung manyang-manyang. Pikantuk pangestunipun Ger Prabu Duryudana kasempuh pengayomaning Wang Widawasa raharja sanipun kang bapa klonak-klonak. Kejawi kang bapa katurun Budiastawa sayugi katul ya napa Angger Prabu Duryudana klonak-klonak. Kuralawan parampi kula saged anggen kawula mundi Paman Durna. Mugi prayogaken lenggahipun langkung rumiyin. Nggih, kados sampun prayogi nggih. Nyuwun agung pangaksama Koko Prabu Baladewa. Sawetawis Koko Prabu Baladewa rawuh wonten Sitinggil Binatarata. Negari Ngastina ingkang rayi nembe saged ngaturaken pambagya panakrami kanthi raharja rawuh paduka wonten Sitinggil Binatarata Koko Prabu Baladewa. Wis tungkara jagat Manik Raja Dewaku ya jagat Dewa Pandhawa. Jagat Tedha Manglingga Murda Dupinambi sabda pangandikanipun Nyai Prabu Duryudana ingkang rumentah dumateng ingkang Raka Purmadura. Upami Nyai Prabu Duryudana punika kadang werdanipun ingkang Raka sabda pangandikanipun Nyai Prabu Duryudana kula pundi wonten mustaka mugi dadosaken jejimat daya kasantosanipun ingkang Raka. Nanging bawanipun Nyai Prabu Duryudana punika kadang tarunanipun ingkang Raka Mandura. Sabda pangandikanipun Nyai Prabu Duryudana kula tampi kanthi dangan kula kalih kula petelaken wonten Jaja rumeketing Wardaya mugi kendela sami-sami Nyai. Boten kesupen ugi Budiastanipun ingkang Raka katur dumateng Nyai Prabu Duryudana kadang kula Nyai. Kula nurinci saged anggen kawula mundi mugi dadosna jejimat Koko Prabu. Mugi prayogiaken lenggahipun langkung rumiyin. Nurinci kados sampun prayogi Nyai Prabu Duryudana. Wangsul dumateng Paman Haryo. Lho, non wonten paring pangandika ingkang dawuh nggih. Para kadang kanturan sedegek sawetawis kalenggahan punika ingkang putra sedya ngaturaken punapa ingkang dadosaken propi wigatos sing panangkilan wonten ri kalenggahan punika Paman Haryo Sengkuni. Lho, non iji sumangga nggih Angger Prabu Duryudana katuran paring pangandika punapa ingkang dados wigatos sing panangkilan pun paman sedya nganglongaken jangga nilingaken asmara. Tinggal Angger Prabu Duryudana medaring pangandika kalenggahan punika Paman Haryo Sengkuni inggih Amurwani gatining carita gatining carita ratri punika
tanedya hamulang uru ambung sedya caosing palubi mung sumangga prapamriksa kenya hameti Paman Arya Saguna kula wonten paring pangandika ingkang adhawuh nggih Paman Arya Saguna tertentu sampun nderek ngraosaken raosing manah ingkang putra Hastina goreh rongeh rasaning ati mergo Syang Pantai Rati tansah ucik wangsulipun negari Ngastina wonten tanganipun para kadang-kadang kula Pandhawa bebasan yen Indra boten saged kepenak Dahara boten saged enak yen to kula kemutan lamun to kula gadah kelilih wonten negari Ngastina punika ingkang Syang Pantai Rati tansah ngunjik wangsulipun negari Ngastina wonten tanganipun Pandhawa kan mongko sampun marambah-rambah Pandhawa dipun damel langkah pejah boten pejah malah nampa bebungah Pandhawa dipun angkah seda boten seda malah nampa mulya kawit lampahan lakon punapa kemawon dipun angkah pejahipun Pandhawa kaya-kaya malah gawe dalane mukti para Pandhawa punika saking sektinipun para Pandhawa punapa saking goblok-goblokipun para Kurawa paman sugal pangandikanipun Angger Prabu Duryudana estu kinarya pratandha sungkawane galih bramantyaning manah Angger Prabu Duryudana nggih kalenggan punika sedaya para sentana dalem rawuh nggih katuran Angger Prabu Duryudana medharing pangandika mundhut wawasan para kadang medhaipun para sentana dalem nggih anak Prabu iki Koko Prabu Baladewa kados pundi ae atur ingkang sampun kula aturaken Paman Arya Saguna punika wau ingkang dadosaken kula mawantu-wantu rawuhipun para sentana negari Ngastina mliginipun paduka Koko Prabu pramila kula gambaraken anggen kula ngantu-antu kadya ngantu-antu selemeng palwa gadus sumunduling watu item dupi paduka rawuh padang trawangan raosing manah kula sayekti kinarya pratandha lamunta sabda pangandikanipun Koko Prabu ingkang kinarya damar kali ning padang manah ingkang Rai Duryudana Jagadéwa Bathara kadangku yayi kepareng ingkang raka sumula pundhut atur menawi to samangke kathah kaluputanipun atur kula dhumateng Yayi Prabu Duryudana nyuwun lumuntring samudra pangaksama inggih boten dados punapa Yayi kejot raosing manah ingkang raka dupi midhanget yen to Yayi Prabu Duryudana punika ngendikaaken bilih kadang-kadang Pandhawa punika klilip munggih Yayi Prabu Duryudana satru munggih cangraan
kan mongko tumraping Baladewa. Yayi Prabu Duryudana kelawan para kadang-kadang Pandhawa punika kadang tunggal sejarah tegesipun tesih sami-sami wayah ingkang yang abiyasa. Kula umpamakaken merangi tangan landesan dengkule dhewe kurang bejane ngiris dagingipun piyambak. Kaping kalihipun Yayi. Saben-saben negari Ngastina nampa rinjuk pepeteng ingkang saged udari boten wonten sanes kejawi para kadang Pandhawa marambah-rambah lampahan punapa kemawon sedya ribet ingkang anempuh para kadang kula Ngastina ingkang saged damel pepadang ingkang saged angudari keruwetanipun boten wonten sanes kejawi namung kadang kula ing Pandhawa. Menawi pemanggih kula kados pundi kemawon para kadang Kurawa kaput tangan budi kawan Pandhawa. Kang mongko Yayi tumraping Baladewa tiyang punika kaput tangan Mas Pijes Raja Brana cacalaning arta gampil langgenipun mangsulaken. Nanging lamun tiyang punika sampun kaput tangan budi kanthi cara punapa anggenipun badhe mangsulaken. Kejawi kedah damel lelabuhan sae tumraping tiyang kang sampun amutangi budi. Napa malih tiyang kang sampun kaput tangan budi boten rumaos yen to sampun kaput tangan budi malah dakwa mengsah tumraping tiyang kang sampun kamutangi budi tumraping Baladewa tiyang punika sampun pejah nalaripun. Kan mongko Yayi lamun tiyang isih meger-meger kapan jaman nyawa kapan jaman sukma manunggal kelawan raga nanging menawi nalaripun sampun pejah punika wae nastan tiyang punapa Yayi. Pawan semuni pirsa inggih yen wong isih urip isih kersa dahar isih kersa ngunjuk isih kersa lumrah satata kelawan kanca-kancane nanging wis mati nalare iki wong apa? Anggih tiyang kentir tiyang mejenun ngoten wae. Lah menika Yayi iki aduh yer tadi kok semu ngunjal napas anggenipun badhe paring pangandika ditata langkung rumiyin yer iki Paman Haryo Angger Prabu Duryudana punika kalenggan punika ngempalaken para sentana negari Ngastina sumangga dipun dangu sedaya kalebet Angger punika kagungan nujum Ngastina mboten wonten sanes kejawi wani Gondedana dipun dangu nggih. Inggih Paman Durna kula nggih Purwa Madyawarsana sampun midhangetaken kados pundi pemanggihipun. Oh kathah blekudhek monyang-monyang selikur dina kana kopel ngono le kosale Paman. Nggih tumraping Durna menika perkawis ingkang gampil. Gampang. Mahir sauger wonten negari punika tesih wonten Durna napa sing boten kelakon. Beres najan to kali tombok-tombok. Ingkang baken kelampah, Inggih. Nalikanipun wingi-wingi punika dereng kemawon to nggih. Sapunika kula gadah jago wonten negari Ngastina. Sinten Paman? Kula punika kalenggan punika ngurung jago wiring kuning
setunggal punika wujudipun punapa dedekipun satunggaling resi ingkang bebisik Resi Wisuna Jati. Sama tepang jenengan? Dereng. Diarya pun tepang. Dereng nggih nembe kala-kala buka YouTube nika. Resi Wisuna Jati punika resi kang kondang kalopos digdaya putra sesanipun kathah anggotanipun kathah punika Resi Wisuna Jati. Nek Resi Basuki Jati kula pun kenal. Resi Wisuna Jati punika anggadhahi putra siswa pengpengan. Sampun sabyantu kekalipun badhe nderek swita wonten negaring Astina. Kan mongko sampun asung sasmita bilih kalenggahan punika sedya nderek wonten perempatan agung negaring Astina. Nanging mbok bilih nembe lumampah. Ditenggo mawon. Jer lampahipun boten keblasok-blasok mesti tekan. Yen mekaten dipun tenggo langkung rumiyin. Dipun tenggo langkung rumiyin. Angger Prabu Duryudana. Tintrim kang ana kang sabawa kepraban dening Sang Narpa. Samirana tan anggondo mulat sungkawaning Sang Narendra Tama samirana tatanu bahronan tatanu mampah kapraban dening Sang Nata. Sabet Garwalta dereng ngantos para saputra Prabu Duryudana angrenggani tripandulat triwilangan 3 pandulat kedhaping netra tigang wandu dening karekecap angrenggani kanyut pinangka wardu kanyut ujaring wong ganten wardu ujaring wong akeca bebasan ganten dening abrit akeca dening tumibing Bantala kagelak kesaru gegering jawi piyak ngarep tangkeping urip Negaring Astina pindha kalebon parang muka negara Astina pindha kalebon parang amuk punapa ta ingkang murakan horeg ing Pasiban Jawi Rakaya praptanipun Narendra Sabrang kawestara mancat pancana timinggah sidinggil binatarata dadosaken horeg sangya kang para sebo Kancana Daya ya
kang nembe prapto tekaping pasewan tandyo tumandu saking mangarso tanono kang kuciwa raras Paman Haryo Sangguni lho non wonten paring pangandika ingkang adhawuh nggih Paman Haryo Sangguni pirsa kalenggan punika negari Ngastina katekan daya katitik saking busananipun sajuganing Narendra Paman menapa Paman Haryo Sangguni sampun nate tepang kelawan Narendra kasebat iya sak yuswanipun ingkang bapa kula dereng nate pitepangan nggih dereng nate mangertos Narendra punika derek yen mekaten sedya kula bari pangandika caos pambagya Bonokrami inggih kalsan nggih mangke to kisana ampun winastan tambuh jihawit nembe kalenggan punika kula wawuh kelawan kisana punika katitik saking busananipun sajuganing Narendra kisana punika Narendra saking pundi sinten jejulukipun Estungkara jagat manik raja diwagu uyai jahat katedha manglingga murda dubinampi sabda pangandikanipun Dewaji Prabu Duryudana ingkang rumentah dumateng ingkang abdi saderengipun kula matur mbok bilih hatur kula samangke pinanggih kalepatan kula nyuwun lumuntur ing samudra pangaksama inggih boten dados menapa waleh menapa kula punika Narendra saking negari Tawang Gantungan Narendra saking negari Tawang Gantungan inggih dene jejuluk kula Prabu Dasakendra inggih menawi wonten laladan sisih kiring punika jejuluk kula Prabu Triyana Mandra oh inggih kula punika ratu sing paling enem wonten wiritan kula lajeng ingkang dados wigatosipun rawuh wonten negari Ngastina inggih Dewaji kula punika putra siswanipun Resi Wisuna Jati inggih ingkang pinaka sokabatipun Paman Durna leres dene kula nderek sowan wonten negari Ngastina sejatosipun namung sedya cumadung dawuh kados pundi dawuh pangandikanipun Dewaji Prabu Sri Bathara Kresna kula namung sumadya nderek dawuh paduka awit kula punika
putra siswanipun Resi Wisnu Jati kalenggan punika Resi Wisnu Jati sampun manunggal kelawan para kadang Kurawa. Inggih Paman Durna. Kula nggih. Punika Raden Tawi Prabu Dasakendra cumadung dawuh wonten negari Ngastina nyadong pakaryan. Nah, ra kita. Kados ingkang kula aturaken punika wau. Negari Ngastina punika kalenggan punika wonten jago wiring-wiring. Sang Resi Wisnu Jati kelawan ingkang putra nggih punika Raden Dasakendra. Punika saged gempuk wonten negari ing Ngamarta nggih. Lajeng calanipun kados pundi? Supados ringkih para kadang-kadang Pandhawa. Pandhawa gampang dipun pikut yen to botoe mati. Boten wonten sanes kejawi namung sinuwun Tandharawati Prabu Sri Bathara Kresna. Aturan anggere Prabu Duryudana dawuh kawan Prabu Dasakendra kiran Prajaya Narendra Durati ngoten mawon. Yayi Prabu Dasakendra kula diwaji panjenengan sampun midhanget piyambak yen to panjenengan kersa nyawiji kelawan kula lan para kadang kedah panjenengan saged mejahi Narendra Durawati Prabu Sri Bathara Kresna. Terang terwaca pangandikanipun sinuwun Prabu Duryudana yen mekaten kula badhe nyuwun pamit tata-tata sedyaning ayuda madosi negari Indrawati. Ngaturaken ageng pamatur nuwun yen mekaten bincang punapa badhe bidal. Bincang negara apa sapunika negara apa? Bebasan Colok Lintang Sambetober kula bidal dinten punika Diwaji Prabu Duryudana. Yen mekaten sumangga manjing datulaya langkung rumit. Menggah kersanipun kula sedya caos pakurmatan Andrawina kelawan Yayi Prabu Dasakendra Bojo Krama gampil dawah wingking daya-daya kasembadaning sedya kula wangsul wonten negari Indrawati menapa wonten negari Ngastina sampun bopong-bopong docong kandhanipun nata Indrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Pramila kapal kono kula mlumpat karantya kula medhot kula budal dinten punika Diwaji Prabu Duryudana yen mekaten nderekaken kawuljingan tindakipun. Yang Durna kula nyuwun pamit sedya bidal wonten Durawati. Lungsang kula kantani muga bedhe karya nggih. Yayi Prabu Duryudana wonten dawuh Koko Prabu Baladewa. Amit dalem sewu Yayi. Kula sedya matur dhumateng Yayi Prabu Duryudana estunipun saderengipun kula nderek pisowanan wonten negari Ngastina. Sejatosipun ingkang raka Kang Mbok Dewi Rawati punika nedheng boten sekeca badanipun
anggen kawula nderek pelenggahan wonten negari Ngastina semu ketar ketiraos sing manah kula kadya nilar lare alit wonten sak pinggiring jurang kan mongko ngajengipun wonten singa bareng kuwatosipun ingkang raka yen to mundur keglundung wonten ing jurang yen to majeng kecaplok singa bareng paripeksa bareng boten bareng wangsal wonten Mandura. Anggir Prabu Duryudana kula wonten paring pangandika ingkang adhawuh paman nyuwun pirsa ingkang raka menika wau badhe tindak pundi kundur tadi kundur nggih inggih agi mangkat kok wis mulih kirang pirsa paman yen injih lamun to badhe kundur lajeng kundur wonten Mandura menika cetha menawi sak mangkipun ngendikanipun badhe kundur namung pinangka pawadan kemawon badhe begal pangaring-aring awit kula punika mangertos dupi Dasa Kendra punika dipun paringi dawuh sumadya mejahi Anggirnata Ndarawati Sri Bathara Kresna mukanipun diwaji nata Mandura punika mbrebabak abang sedaya nggih. Anggih sapa wonge sedulure lanang kok diancam patine mongko le ngomongi nang ngarepe ayo nek kula mon ki lara ati nek kula kok mboten ana perlu kula bantu ayo wong ora kalap kan mongko nggih supeketing kekadangan paduka kelawan ingkang nata Mandura punika sampun dangu kepeksa renggang awit saking Raden Dasa Kendra. Dasa Kendra saged wonten negari Ngastina punika awit pitepanganipun kelawan Resi Wisuna Jati. Resi Wisuna Jati saged dumugi wonten Ngastina awit pangkatenipun wakne Gendel Dirna. Gelem ora gelem iki tersangkane elek. Ora ana elek iki mesti brok aku. Ana ape sithik lho ora gelem ngalem. Ayo nyatane tenan. Pun mboten sisah was kuwatir was semelang. Salinipun Durna semeger-meger wonten negari Astina. Mboten badhe kalampah. Gepok kuncanipun Anggir Prabu Duryudana. Ingkang raka Anggir nata Mandura Prabu Baladewa ya dadekake wong tuwa ning ora duweni kadiwasan. Dadi ketua kok mutungan. Sithik-sithik mutong, sithik-sithik mutong. Pun kula pitados nggih. Ingkang ayi Raden Dasa Kendra tertemtu saged merantasi karya. Yen mekaten kados pundi saklajengipun kula kalian ingkang paman Arya Sengkuni badhe nyuwun pamit samangke badhe caos iguh partikel kelawan Dasa Kendra supados daya-daya jemangkah wonten ing negari Ndarawati saged lebdo ing karya mekaten. Inggih
Paman Haryo Sangguni wonten dawuh nggih. Ampun ajrih ingkang ilang Paman Haryo Sangguni kawan Paman Durna angamping-ampingi dosa kendra ingkang sedya lumarap wonten ing negari Ndrawati. Kula nuwun inggih dhateng sendika nyuwun tambahing pangestu anggir Prabu Duryudana Paman Sangguni Kartomarma Eundodon wonten paring pangandika ingkang dawuh Papa Prabu bubarke bodholke biswanan ingsun kersa kundra kedaton loliji oto purna sabdari Narendra angrenggani sabda Pandhita Ratu sabda pangucap Pandhita temen ratu gedhe panguwasane pangandikane Pandhita sabdaning para ratu tanpa beda tan kena wala-wali kadyawe Kresna tumaming Patrasena tan kena lumebek nalika semanten ngagung kersa kundra kedaton jelog saking palengganira binayang kadya pinanganten kang binayang kawuryan